Aduh, Dek. Lho sing piye, Mas? Wis, ya gelok dhewe. Khusus bengi iki Kajaya gak ngupload iki. Tenang gak diupload. Tolong ya, yang segmen ini dikat ya. Aku gak piye-piye sakne ibuku lek ndelok. Alah, ibu. Oh, alah bebek ibu. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa matur nuwun. Aduh, matur nuwun keluarga besar Bapak Paiso. Iki lagi. Bapak Pairin. Pak Pairin. Matur nuwun Pak Pairin, jenengan niku ngertos saestu. Iki serane dagelan sepi ditanggap. Awakmu kok malah curhat iki lho. Iki tanggapane awake dhewe iki cukup adol tebu. Weh, lah kok iso cukup adol tebu? Iki engko mulih awake dhewe digawani gula. Iki apa bos tebu to? Iya. Alhamdulillah. Oh lah iki. Matur nuwun. Nggih. Nggih. Dados dalu punika acarane Pak Pairin kalian Bu Huriati pernikahan. Coba saya minta siapa yang bisa nyanyi dengan saya. Ini gak usah deko Mas, tipis ya, musiknya tipis ya. Oke, cek. Lah, ekone lah ono iki. Cek. Oh iya, ya wis ngene wis cukup. Wis. Iki ajak kowe meneng cangkemmu. Ayo nanti tutuk tak bacok ndasmu karo masaku. Iki acarane apa le? Acarane Mantenan. Mas Brio karo Mbak. Lah Mas Brio padane mobil. Mas Trio. Mripatku rada picek to saiki. Mas Trio karo Mbak Ririn. Sok awakmu bar poso iki lho, ora enek tanggapan belas sasi poso terus mripatmu ketok rada. Aku jembleng serendeng gumun setahun. Lah nyapa kok iso gumun? Aku ning kene lek ora salah wis enek akeh pisan iki lho ning wilayah kene iki. Ngono kok yo Ya, pisan iki ya. Paling ora jualane mau munyer ning JLS saiki wis apik. Alhamdulillah. Iki penak lho le ning kene iki. Penak. Iya no. Penake piye? Ha tanggane Australia. Kok iso Australia sithik Australia wesan. Mang mula kuwi kowe lek ning kene iki sesuk iki engko mangane kowe milih apa? Loh, mangan ning kene sembiarang enek lho Pak. Aku njaluk apa-apa diwenehi lho Pak iki mau. Aku langsung ketemu karo Pak Pairin iki mau. Terus, monggo Mas Lendem niku teng mriki riyen pinarak jenengan kersa napa? Berarti apik sapa? Apik Pak Pairin. Apik ibuke, sing apik ibuke glater. Lah kok sing apik ibuke kuwi lho. Yuk, blater Pak Pairin. Lah kok iso blater? Lah aku njaluk aku kula kopi mawon Pak langsung metu kopine Pak Pairin ditokne. Lah aku njaluk apa-apa karo Ibu Bukti. Heeh. Apa-apa ditokne. Apa ya? Lho, sembarang BPKB sertifikat kabeh iki mamasamu. Maksudnya iki malah suguhane. Ya suguhane kabeh entek ding kono wisan. Langsung entek. Tulisan tok gak enek. Tapi ki engko awake dhewe mulih mesti digawani le. Digawani apa? Donga. Paling ora yo digawani oleh-oleh apa? Oleh-oleh. Biasanya kan awak dhewe ning pabrik rokok digawani rokok. Pabrik gula dibawani gula. Oh, pabrik kopi digawani kopi. Lah iki bos tebu iki, Pak. Mosok sepah-sepah tok. Lho, piye bocah iki? Aja mong mikir ngono aneh. Sementing awake dhewe silaturahmi. Sing penting ki dulur kene iki ketemu karo awake dhewe iki awake dhewe kudu wis marem. Betul sekali apalagi ini masih di hari yang fitri, Idul Fitri isih bodo, sasine sasi Syawal. Ngaturaken apa awakmu? Sedaya kalepatan. Lupute awake dhewe mesti akeh sebab ning ndur panggung sok-sok kleru lah ngomong. Mergo cangkeme dagelan cangkem bosok.
Lah kowe lak bosok kok gelem dadi dagelan kowe. Loh, aku kan gak dagelan, Pak. Lah kowe apa? Pelawak. Pelawak apa rene numpak sepeda motor kowe. Loh, ora apa-apa, Pak. Ngirit numpak mobil. Lah kok numpak sepeda motor dhewe. Ngirit. Untung ra keblosok ndasmu kowe. ngirit duweke sasi poso entek mau lewat ngeni po enak Pak dalane. Iso nggo refleksi. Kok rumasaku. Tak mongi. Piye? Iki gene Pak Pairen iki kudune sing apik main. Ya apik nang kudune ning kene pertama kali ya. Ning desa kene pertama kali kudune diapik-apikne. Sapa ngerti nyapa to? Kali aku. Nyapa to? Becek no. Lah kok becek iki? Ayo ben ketumpangan sesuk aku duwe gawe tak kerono. Masalah. Awakmu masalah, Pak. Awakmu sebagai orang Jawa. Orang Jawa itu kudune nata atine, budi pekerti luhure, budayane dinggo. Awakmu nyumbang kok iso ngarep-arep balen ku Masya Allah. Kok saiki arep nyumbang sok ben dibalekno. Ya iya ora dibalekne koclok kok piye? Wong Jawa Iki bocah iki bocah iki. awakmu iki wong Jawa lho, Pak. Lho lah iya to. Kaya apa meneh iki sik sasi Sawal wayah njaluk ngapura ngene iki paling gak awakmu buuh, awakmu nyumbang kudune ikhlas. Ikhlas dengkulmu iki. Jenenge nyumbang itu dengan landasan ikhlas hatinya. Ikhlas iki lara ditulis. Wong kene iki lak nyumbang mesti ditulis ae. Apa iya to? Lah iya tekone ibu-ibu iki lho. Napa nggih, Bu? Lah, aku paham omahku panggung rejo. Paham banget aku. Lah iki lho masamu ibu-ibu kene iki. Umpamane kene Bu Yati iki. Bu, ya Bu Yati. Rene nggawa beras 5 kilo, gulane 5 kilo, mine 5 kilo. Iya. Bu Yati lali, tulisane luntur, balekne mung 1 kilo. Biah ngrinding iki lambene iki lambene. Masa ngono, Pak? Alah, lho ngene terus ngomong ngene karo buka. Kos apa ki yu? Kaya kuyuti. Karo arem atine. Yuti iki mesti 5 kilo, 15 kilo total. Lah kok dibuka mak, ya isine ngisi tok. 1 kilo beras, 1 kilo gulane. Yuti rasane piye jane. Wis ketumpangan sakmu baleke wis sak mini. Masa ngono kuwi, Pak? Iya. Mang mula kuwi kudu ditulis. Oh, dadi Dadi lak becake kudune nggae resepku. Resepe piye, Pak? Aku wong awakmu becek. Resepne resepe, Pak. Resepe wong becek nomor 1. Teko umur. Umur, delok teko umure. Iya no sing duwe gawe umure pira? Umure umpamane isih las-lasan lah sampai likuran, paling gak selawe. Oh nyuratne anake. Nyunatnya anake. Sing cilik. Heeh, cilik biasane. Ya becek sak yuta ora apa-apa. Selawe, umur Iya. selawe kuwi sak yuta. Iya. Lah umure umpama selawe ning 30. Ha iya 500. Percil kok. Wah, awakmu jan. Iya mesti balik kuwi kok. Umpama ning 30 ning 50. Ya 250. Aman. Umpama wong digawe umure kene. Umpama 50 ning 70 sing duwe gawe. 20.000. Lho. Lah kacake waduh sak yuta karo 20.000. Lah mangsamu kok nomor 50 sak munggah. Awake dhewe nduk sik 10 tahun kas ya lak nutut umure. Lah ra nutut buyar awake dhewe, Bro. Salah, Bosok. Wong kudune perincian ning desa iki masamu. Ya sing penting ikhlas rukun karo tanggane ngono. Rukun apa? Kene nek tanggane mager rek nggonku nyecret ae kok. Wah, tuyule pira percil kok iso mager barang kae. Lah piye to wong masih awakmu sugih kaya enek dulure sing kere. Ngono ya tetep saling mendoakan to, Pak. Alah, wong Masa di dulur kurang duwe marane omah mesti nyilih duwe kok. Masa ngono? Oh lah, kowe ora percaya tekan tukang ketipu kuwi dulurku kuwi. Berarti awakmu nganu ya. Mendem tok kuwi. Berarti awakmu wonge blater ya. blater aku ki sembarang ki apa Mbok wehne. Tak wehne sembarang. Seneng sedekah. Iya lah. Sedekah ngedone balak ben balakmu adoh kabeh. Iya iya. Nah iya dadi umpama enek tanggamu, dulurmu esuk-esuk mara omahmu butuh dhuwit ora ndek dhuwit ngono kuwi awakmu piye? Ya tak kei. Mau wene apa, Pak? 1000. Kok sithik men. Sementing ikhlas. Lah kok ora ikhlas percuma. Sementing ikhlas e. Iki lho. Beda nek aku, Pak. Lah kowe apa? Mama tanggaku, dulurku esuk-esuk mara omahku kok sambat ra ndek dhuwit. Alah tem aku gak ndek dhuwit langsung tak wenehi, Pak. Apa? TV. Kowe TV. TV Android 32 in. Lah radio lo mati, nggonmu iso TV mbok kekne. Lah kowe ndek radio sitok lempet-empetan iso TV. Lah kuwi lemben dina ana wong mara ning omah. Terus Mas yo dhuwitku rada tipis, tapi ana wong mara aku sambat tem ngene iki aku. Umpama nenek liyane mara neh ning nggonmu. Mara neh umpama awan-awan langsung tak weni kulkas. Awan wi. Pokoke nek mara esuk tak weni TV, awan tak weni kulkas. Lah kowe tuku es negene tanggamu. Tuku es gene tangga piye? Awakmu ora ngerti nek aku dermawan wi. Mara bengi tak weni montor. Wah. Ikhlas kuwi. Ikhlas.
Wah, gendeng kowe. Wong kerdus tok ayo. Apa nih? Kerdus. Oh, kertas aku mau. Jadi aku lak kabeh ki asli. Lah aku dhewe badok kan nunut wong ndek gawe kok mbok ngene wong. Iya, Mas Trio sama Mbak Ririn. Mbak Ririn. Ya toh, Mas Trio sama Mbak Ririn. Heeh. Mari ngene Mas Trio sama Mbak Ririn naik panggung. Naik panggung. Oh iya. Ya, ora. Melihat kemesraannya. Melihat kemesraan manten iki kepiye. Betul sekali. Lah manten anyar ora usah diomongi, mesti sik mesra. Heeh. Sing diomongi manten tuwek-tuwek. Lah bedane apa ya tangga kasih Kowe sayang. ora percaya. Lah lek manten anyar diomongi, ya sing aduh, jangkrek. Nanging. Diomongi umpamane manten anyar, Mbak, sampean kudune ngene lho, Mbak, dadi bojone Mas Rio kudune ngene-ngene. Alah ora digagas. Sing diomongi sing lawas-lawas. Contoh, wong mlaku, mlak manten anyar. Manten anyar. Umpamane kowe, Mbak. Aku Mbak Ririn. Ririn, aku Iya. Rio. Yang penting kan Gandeng, nanti digandeng. sing gandeng kowe. Ngene. Kleru ngene. Nah, ngene lho carane tak omongi. Aku Mbak Ririn yo. Ya, lho. Kuwalik nyok. Wedok kuwi ning kiwa. Oh iya kleru. Oh, tuwek pekok. Ya wes. Ki mlaku. Mlaku, rono kuwi terus rono. Dalane lak grutal kuwi mau. Brutal. Ya. Wes, kowe kesandung ya 1 2 3 kesandung. Aduh, Mas. Hati-hati to, Dik, hati-hati. Kuwi lak sik anyar. Anyar isih mesra Sik ya. 2 dina seminggu gedene setahun ngono kuwi. Carane ngono kuwi. Comane iki wis enek rabi kok wis enek diparingi 20 tahun pernikahan. Wis tukul anake ngono kae. Tukul anake kesandung. Aduh, Pakmu. Hati-hati. Ngono kuwi. Ngono kuwi Saya ngono ya. Saya banter. Enek 50 tahun pernikahan wis tuwek-tuwek mlakune. Wis dhe putu. Ngene kesandung. Aduh, Mbak Kong. Ora bongko pisan licek mripatmu. Kuwi contone. Masa ya Kuwi aja dicontoh, kuwi contoh yang paling jelek. Masa ya kejemeran saya tuwek. Agak maju sedikit, kamu maju Oke, sedikit. oke. Nadanya pakai mayor, coba G mayor. Iki sindene kan oke. Oke. 1 2. Lagi sinden apa iki wedok apa lanang iki? Kuwi tak delok kuwi. Kamu bisa nyanyi, Dek? Bisa? Sini. Kene. Maju rene. Kene, madu parono. Madu parono. Mati rene. Lho kok ada sinden, madu parono. Siap, gerak. Siap gerak, Dek. Sayang. Siap. Gerak. Ada pesana. Siap, gerak. Istirahat tempat, gerak. Tegak, gerak. Oke. Nama siapa? Arka, Kelas berapa? 1 SD. Apa saja? Iya, Piye to Pak Jani? Namanya siapa? Arka, Kelas berapa? 1 SD. Harus ada? Pak bingung lho, Pak. Ya? Mbah, Mpun. Iki bocah iki opo? takon Kok aku lho sing ngomong ora arep lho. Mpun. Terus piye bocah iki? Takon ora jelas. Coba kamu kalau di situ kok penak men, Wong aku lho rawani ning sinden, aku nyelempit ning kono iki lho maksamu lho. Lho justru mumpung isik cilik niki nyelempet Kamu sinden. nyanyi apa? Kalau kamu bisa nyanyi, langsung tak kasih hadiah. Coba nyanyi apa maunya? Bisa nyanyi enggak? Panggilkan bulan bu. Panggilkan. Bu, bintang kecil ya. Bintang kecil. di langit yang Amat menghias. angkasa. Loh, iya. Ya aja cepet ngono ri. Nadane angkasa. Aku ingin terbang dan menari. Yo. Jauh tinggi ke tempat kau. Berada. Oke. Pinter. Cita-citane dadi apa to? Cita-cita dadi apa, Le? Cita-cita apa? Loh, kok nolah-nolah rono nyapa? Aja takon tukang kendang. Seneng blasokne wi. Cita-cita apa? Oke. Apa, Pak? Dipendem. Dedek meneng ae. Ora Masih malu-malu. Malu-malu. Masih malu-malu. Engko sapa sing wani nyanyi karo Om Percil? Jajar sini. Om. Awakmu iki Om. Wah tuwe Om. Lah apa? Mbah Kong. Mbah Kong diengkolmu. Kok awakmu celok Om dudu Om Percil. Apa? Omplung. Omplung dengkul agak maju. Ngomongi Mbak sapa? Mbak Ririn sama Mbak Mas Ririn sama Trio. Mas Trio. Lagune Mas, engko lak bengi tak warai sampean. Sebab resepku iki mbiyen tau tak lakoni tahun 2011. Nyampleng. Nadane kowe dadi Mbak Ririn. Iya. Aku dadi Mas Rio. Mas Trio. Ya.
Engko mari kene nyanyi le karo aku le. Nadane mayor. Aku wedoke, awakmu lanange. Iya. Malam pertama iki. Ojo lagu sing anyar. Lah nyapa? Jadi, lho, Lagu sing anyar apik-apik lho Pak, viral-viral kabeh ning TikTok lho. Viral apa? Ning TikTok FYP kabeh lho kuwi. Cah nom-noman mudeng. Lah nganggo lagu sing piye? Lagu sing pilok-pilok pilok-pilok kok pilok sampean pilok-pilok. Oke. Dadi Mbak Ririn. Rodaan. Wis ora usah mikir kuwi. Dadi Mbak Ririn. Lah. Cepatan blangkon ben alah. Bocah kok ganteng menal. Wong wedok ora ngono kuwi to, Pak. Nah, tadi rambutnya di ngarepne. Oh, susu tak buang lambemu lho, Tem. Lah piye to, Pak? Rambutmu iki majokno lho. Lah. Oke. Rene. Wong yen lagi gandrung ra peduli. Iki lho apa karo Mas aku. Kok kene iki ditutne apa enek ririne semlucuk kae karo. Ya aku ora ngerti Mbak Ririn, dadi wong wedok iki Wong kuwi kalem. Aku tiru sing ngarep iki lho, biasane nek karo bojone. Alah. Aduh. Maju. Katane. Wong yen lah Mas Rio iling-ilingan kok ning kamar lho Mas aja pas ning ngarepe maratuwa Oh ben saya mesra menyatukan hati mlebu kamar lungguh apa kuwi jenenge ning kasur ning lunggune pojokan kene nyanyi iki nyanyi kan Mbak Ririn pas ngene meneng ngene wong yen langsung ngene lagi gandrung kok koweri to Pak iki lho lungono tanganmu ning kene karo ternyet iki resep ben saya mesra nah ya tangannya rodok ngene-ngene ya Mas ya. Padha karo iki lho munyuk sitok iki lho ngene. Munyuk ndasmu kuwi. Wong yen lagi gandrung ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir kaya ning Israel kene. Terus beda Natian lagi bokeh direwangi tretak-tretek jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro umpama aku takon terus aku anu Mas Rio to kowe Mbak Riri iya terus tak tekoki irung bangir duweke sapa de irung bangir ya duwekmu Mas janggut nyatis duweke sapa de janggut nyatis ya duwekmu Mas rambut klimis duweke sapa de tolong KDRT nyapa KDRT lah rambut kemesraan iki lho tekan rambut umpama Mbak Ririn dingene ora brodol ora jajal ya dilus-lus oh iya terus itu iki irung bangir duweke sapa irung bangir ya duwekmu janggut nyatis duweke sapa janggut nyatis ya duwe rambut klimis duweke sapa rambut klimis ya duwekmu lambe lamis duweke sapa lambe iki ya duwekmu iki piye Mas dikapakne Mas engko lak ero rasane dhewe iki piye Mas rasane piye Mas pertamane keri-keri enake iki piye Mas keri piye Mas rungokno wae aku rung ngadeg dhewe iki piye Mas ngadeg piye Mas mengko lak wis terus lemes dhewe iki piye Mas lemes piye Mas ketoke ra ono kontrole iki piye Mas kontrol sing piye Mas mengko aku lak mumet dhewe iki
piye Mas mumet sing piye Mas ora ana mumet ra ana obate iki piye Mas obate piye Mas obate ya dipenthung endhase kepiye-piye iki jane piye to piye-piyene pindho tok ae usah iki suwi piye Mas pindho piye Mas pindho matamu pece iki piye Mas pece piye Mas lam takok aja diterusne iki piye Mas terusne piye Mas bocah iki jane kowe gendeng dhewe iki piye Mas gendeng sing piye Mas aku wis kentekan aku ki iki piye Mas iki piye aku wis kentekan piye kentekan piye Mas masamu mas masak wis kene wis nyanyi liyane piye Mas liyane piye Mas suwi-suwi engko tak suwek dhewe lah liyane lagu liyane aku iki lagu liyane liyane piye danduk tau wapuk lambemu tampuk piye Mas tampuk sing piye Mas kowe iki aja takok-takok ae tapuk lambemu kok piye lambemu piye Mas lambemu piye ya ampun kowe aku jibek dhewe goblok piye Mas goblok sing piye Mas pincek piye Mas kuwi piye Mas piye Mas ngene piye Mas Wah! boh piye Mas boh sing piye Pak Pairen golekno pecok Pairen piye bocah iki goblok bocah iki Pak Pairen sing gegawe Pairen piye ngono duwe gawe piye Mas gawe sing piye Mas duwe gawe sing pentole enteke enteke piye Mas pentole piye suwi-suwi tatap letaide Sekarang gak ngomong karo awakmu gak omong sing piye wes wes piye aku mulai piye mulai nang omahku Panggung Rejo Panggung Rejo ndi Mas Panggung Rejo L Israel piye ana Mas bom dibom gasmu lho Dase piye Mas karepmu tem gak aku karepku piye Mas Boh. karep piye boh mbuh piye Mas mbuh piye nyanyi dhewe lho nyanyi dhewe nyanyi dhewe sing piye Mas minggat to minggat piye Mas minggat piye anu Pak Pairen anu golekno obat Pak Pairen obat piye Mas obat sing piye Mas ngalih takon aku engko malahan aku tak nyanyi alih dhewe piye lah alah alih ning endi ya Mas ampun Dek amun Dek kowe iki paribasan Dek aja takok-takok ae Dek kacane sing ngelu Dek kowe kok rumah aku aduh Dek lu sing piye Mas wis dak gelo dhewe iki piye lah wong mbok cengkiwing kaya kucing kuwi lho lah kowe ya ngono piye-piye lah piye wong wedok kuwi kan banyak tidak taunya karena tugasnya di rumah takon karo sing lanang lah ngerti nyetel YouTube kok iso to kok nyapo gayaan barang kok Mas aku YouTube sing piye alah meneh nadane minor ya minor piye gila Mas sih minor gila nadane minor gak aku kapok aku nyanyi kowe nyanyi yo iki malah penak gandrung ngono gah wis ngelu ndasku ngelu piye maju jering Tuhan tolonglah hambamu. wong lagu iki tak
nyanyi lagu India iso Tuhan. Lah biasanya awakmu seneng dangdut. Wah, aku ki seneng aku India. Loh, minor gak kena India ya, mayer ya Pak. Karo Pak, minor gak kena Pak. Minor gak kena sis. Kohi mile gaya. Kai milik ya. Wedok nek to. Iya no. Masalah wengi dadi wedok. Kohi mile gaya. Melek kaya. Iki lho melek kaya mile gaya. Yanto. Yanto tukang jahit. Iya, oh ya. Mujiko. Oh iya, kleru cangkemmu. Mujiko. Ya. Wahe. Jawahe. Iki dia apa nek Jawahe? India apa ora tedem? Loh, India awakmu gak ngerti India. Dia apa? Jawahe. Berarti apa? Pokoke gurine he, kuwi India. Ngawur. Iya he, mereka teh he. Mujiko. Jawahe. Apa? Gak aku gak nyanyi karo kowe. Tau ning India. Lah kowe nyanyi ning ngawur rek. Sobamu kurang adoh mulane sering-sering ning India. Ning kono sarungan kae kancaku. Atlas. Wadimor. Kae lo sarungan. Sarungan. Ayo kancaku kae. Ayo nadane kae ya. Berdebar hati berdebar, deras darahku mengalir. Kowe iki lagu apa? Cacah introne kuwi ya. Lagu kuwi lho lagu apa? Lagu India lho nyok-nyok. Lagu India ya minor mau. Bisa ya? Iso. Apa sing iki? A. Sing Pakai A. A. A minor. Sindene aja iki sik. Sindene yang di dalam dulu. Coba A minor Kakak, Bisa coba. nek to, Pak? Oke, Pak. Aku nggawa sindene nek papat sing sitok kuwi kepala cumi. Terus sing sitok iki udang asam manis. Baru sing sitok. Sing sitok nek kepala dorang. Lah kira percaya. Sing ono kepala cumi, kepala udang manis. Percaya. Lah iki emang dhek ndek tambak ning kene masamu. Oh alah. Lah kok apa ro kowe iwak apa ro? Apa paham iwak kowe? Iwak. Kowe omahmu ndi asline? Omahku Rembang Jawa Tengah. Rembang pinggir pantai Ya ndak? pinggir segara. Berarti roh iwak iki piye? Iwak piye aku yo ngerti. Mlakune iwak piye? Lakune iwak piye yo. Lumba-lumba piye? Lumba-lumba ya tlublung, tlublung, tlublung. Malah nggonku gak iwak kuwi. Piye? Mbokmu nelek. Lho. Saiki apa awakmu mudeng Banyuwangi? Apa? Omahmu cedak muncar. Iyalah. Oh sing trurut ngono kae apa? Apa? Sing trut. Urang tawar kuwi. Oh alah. Nek sing enggel. Lho ki apa ki iwak apa kok iso ngene? Enggel-enggel. Cari awakmu ngerti. Ora enek iwak kok mlakune nu ora. Kuwi iwak kenek potas. Berarti lek iwak kene celurut. Ner. Ayo. Gak enek Pak nang trurut ngono ta. Anek cerut. Nak trurut. Sing trut kuwi cucut nek ono dere barang lho nak trurut der. Ya bener cucut tapi nerak karang. Tiyek. Wes timbangane iwak enggel. Enggel. Ayo coba biar di sana yang nyanyi Adek sinden ini viral karena kemarin sudah saya kirim di Selat Hormuz. Ning kono konflik lho Pak. Ora apa-apa, digawe nyumpel solar. Jadi sinden nggo nyumpel solar enggak mau. Lah timbangane ning omah nganggur, Mak. Timbangane omah nganggur. Karena ini pada malam hari ini banyak sinden dari kita untuk teman-teman semuanya. Sini Kakak. Karena nggak ada mic-nya Kakak. Sini. Ini bener besar tapi suaranya enak. Kemarin nyuarani tonggone semaput, Pak. Wih gak penak Pak, wis jelas e. Coba sini adik sini. Mic-nya tambah kalau nggak salah 2 lagi udah cukup. Sini Kakak sini. Iki, wes. Kalau mic Mbak Mas kalau Mas. Iki lak sinden iki tak acungi. Dia itu lagu-lagunya pakai mic itu aja, pakai mic itu.
Oke, sini. Tambah 2 lagi Mas. Selamat mic-nya. malam. Malam. Agak maju sedikit, Maju, oke. Oke. Hop. Kemarin maju julungok, Mas. Nanti hati Ya kan hati-hati bos ada jaraknya Ini di rumah Bapak Pairin. Pairin oke, Bapak Pairin piantone ingkang pundi? Boleh. Oh nggih, Ibu. Ibu ya itu ibu toh. Ibu Ti, dia siapa? Iya. Aminor. Aminor. Buat lagu buat Pak Pairin ya. Mas Rio sama Mbak Rini. Ceritakan. Dia Pak Pairin. Iya ini kan bercerita dulu. Iya lali aku. Pada bintang-bintang. Kemantannya yang mana ini bos? Iku lo mantannya kono lho. Mana sih? Pada sing tengah iku. Lho, masa mantannya setengah kuwi? Masa lanang-lanang iku? Hehe, tutup. Masa kasih tok. Pada bintang-bintang. Kayak Banyuwangi ya, Kak. Sono, iki lagu-lagu Madura le. Naik lagi coba Mas. Naik, Mas. Lagi karena nada segini buat dia itu standar. Harus naik lagi. Dua angin. Duh angin. Nada segini masih standar bagi dia. Naikkan lagi, Mas. Duh angin. Apa? Dia ke efek masih standar tinggi lagi naik lagi. Duh angin. Naik lagi. Sabar. Ya apa kok? Sing nada kedua. Bener-bener nada Nada kedua. mau loh. Ayo. Reno kok. Wes. Apa ini? Wes, nyantai. Gua timbangannya ditekoki piye. Wes, nyantai. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor, Mbak Yufatayat, ngalor ngidul gawa berkat, Melu NU pancen hebat. melu NU pancen hebat, Ngalor ngidul gawa berkat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Gowo tahu karo iwa asin nang pinggir sumur, sugeng dalu kanggo Pak Pairin, tak dungakno panjang umur. Amin. Sugeng dalu kanggo Pak Pairin, tak dongakno panjang umur. Ya salatullah salamullah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nyapa kok sok ngene ngene nyapa kowe? Ora apa-apa ya iso ora iso ya kudu iso. Aku Ngombe es daun manis suka mangan duren rasane enak manten loro didongake rukun muga-muga manten ndang duwe anak. Amin. Manten loro didongakno rukun manten
Salatullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Ancen. aku wis pari-parian ya ngono kuwi. aku wis parian awakmu wis parian Sampeyan kanggo Pak Pairin to, aku kanggo manten. saiki kon bos Ayo. parian Ancen parian apik-apik parian. loh Sik. Iki wayahanmu lho. Iya aku ya. Aku gawe sapa? Yo, iki mau Pak Pairin. aku Pak Pairin aku manten Aku Bu sapa? bukti Bu sapa? Buryati. Buriati. Sing apik lho. api Alah cerewet. Sampai luwes sing Kok cerewet to nyapa to aku ora ya pinter to lek kene-kenean kae. tenan luwes. Gagelan mosok ora iso. ojo nganti sini-sini Ngisin-ngisi. Alah katut awakmu lho aku. pariane lho ya kan durung-durung wis Dura-dura wis blesek kuwi nak luwes tak kandakno anakku ben dibisui. Mangan roti cacahe siji cacahe siji cacahe siji. kandhani alon-alon Alon-alon. Mangan roti cacahe siji. Mosok ora kurang siji tok. Ya pira? Mosok siji tok. ya biasanya lek mangan roti enak ya kurang ya Mosok siji tok. Ya. Mangan roti luweh kok siji. Piro kuwi? Papat. Mosok isih mosok nganu papat gak engko kakean papa Ora sida mangan, Dek. Lah kowe terus ngalupi piye wong kancane iki gawe ngenekan kowe. Ya. Mangan roti cacahe siji. Mangan roti ditutul pite. Ibu Nuryati pancen cantik sekali. Jenenge sapa kali aku? Kalem Mas, kok sik Mas. Kalem tak Buryati. ngacok ndas iki mikir. Aja tinganu sik. Buryati. Nur apa? Hur. Buryati Jadi bur kuwi ngawe-ngawe rezekine. Ya. Mangan roti cacahe siji. Berarti pangan didudal pite. Buryati cantik sekali. Lek wis cantik aku njaluk duit. Pucung-pucunge kok njaluk dhuwit. Wonge apik, Buryati cantik sekali, didongane rezekine becik. salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin. habibillah Kuwi lagu sing viral. yang viral di TikTok itu Karepku lak nyanyi yo ngene iki. Dadi lagu sing saiki sing viral ngono lho. Ora terus lagu sing lawas yo oleh. Lagu viral yo iso. Jadi kita itu bisa merangkul semua saja di konsumen. semua kalangan dari Dadi mulai cangkeme- sing cilik, sing enom, sing sepuh iku iso bisa merasakan antarane kolaborasi musik modern dan tradisi bisa jadi satu. Untuk bagian dum-dumane Iya, dhewe-dhewe. jenenge kan seni tradisi kita sapa sing gak awake dhewe sing nguri-uri. Lagune apik. Lagune apik. Aku koncone iki lagune apik. Jajal kok ditesno sapa gak? Sini sayang. Kene. Walah mergawe kok disusul anake. Sini. Kene. Kamu mau nyanyi apa? Lagune apik, Lagu sing Dek. apik sing Lagune mana? gimana? Lagu Lagune yang apik. apik yang mana? Lagunya piye? Lagunya Sing pripun? Gimana? Bagaimana lagu? Jenenge siapa kakak? Namanya siapa? Pan. Nopan, Nopan. Bapaknya siapa jenenge, Le? Ayahnya siapa namanya? Ludi, Rudi. Oh, Rudi. Ibu, mama, namanya siapa? Namanya Woi. Pis, Pipis. pipis di kamar mandi. Mamamu namanya siapa? Masa Mama? mamamu namanya Pis? Mama, Mama. namanya siapa? Bibi, Pipis. Lilis, Pak. Lilis. Lilis. Oh iya.
Kelas berapa Kadek? 2. 2. Masa tuh pilih kelas 2? Saya Pak. Sudah sekolah, Sudah apa, sekolah apa belum? belum? Ya. Sudah kelas berapa, Nak? 2. SD ya? SD? SD. PAUD. Oh, saiki. PAUD apa nek kelas loro? PAUD apa kelas loro? Saya, Pak. Sini, Pan. Masa saiki PAUD 6 tahun. Ayo. Kan? Adik, anak Rudi. Besok kalau udah besar, cita-cita ingin jadi apa, Dek? Jadi polisi. Wah, salam presisi. Jadi polisi ya? Jadi polisi sip, besok kalau gede jadi polisi terus nembak Om Percil ya. Loh, nyapo kok nembak Jare aku? apa? jare awakmu pengen dicekel kurangan ning Hongkong. Loh, nyapo? Jadi polisi. Siapkan, Bos. Iya, sini. Siap, Dek. Siap, Bisa. Dek. Bisa siap kan? Bisa kan? Oh iya, Siap. oke. Adap sana, Dek. Oke. Tolong polisi nggak boleh doah ya, Dek. Mingkem ya. Cah cili masalah. Lo arek wis siap iki lho, delok. Siap! Gerak! Urung, Dek. Nyapo, Mbok. Lah kan sigap. Kowe apene Bos. siap apa terbang? Kalau Siap! gerak. Gerak! Sayang, hadap sana. Oke. Kaki merapat, kaki rapat. Rapat, Oke, rapat, rapat. Loh. rapat. Rapat aja didak dhewe. Sikile teken. Lele, sikile aja ditek. Oh, hadap sana. Oke. Siap! Gerak! Hormat, Dek. Dek. Siap gini. Siap, Nak. Siap ya. Hormat. Belum. Siap! belum. Gerak! Istirahat di tempat. Gerak! Oke. Khusus ada tonyo kowe sampai ngeler tak tonyo. Pak. Ya bener Dek. Iki hormat, Pak. Bener. Ngene iki hormat menengo. Iki ben seneng atine. Ya. Oleh gerak! Ya, Bebe! Yo! Loh. Iki lho pinter koyo ngene iki lho. Karepku duwe bocah pinter koyo ngene iki. Cek gak masalah. Cek. Baca. Hei! Loh. Ya ora. Kowe kalah le. Paling tidak wis kendel, Bos. Kowe kalah lah karo iki. Delok ta. Hadap sana. Nanti tak kasih uang, Le. Kalau kowe pinter, pokoknya iso gerakan suruhan Pak Po Percil langsung tak kei duit. Bener deh. Ya. Pinter. Hadap sana. Loh, ini saya urong. Belum. Padahal ra jelas lho kok 20.000. Apa itu sebab? Ho! Loh. Yo iki lho. Kowe apa iso? Kaya iki apa iso? Ya aku ya gak iso. Bener deh. Ya. Sapa kongon hormat? Istirahat di tempat. Iki lho, pinter kaya iki lho. Wangel. Bener deh. Lho. Pinter. Bener terus. Aku. Baca be. Wow. Loh, hormat. Kleru gak karo cah cilik kalah kowe. Hei, jalan di tempat. Gerak. Jalan di tempat. Nah, tengok. Dia gak mau jalan karena panas. Loh. Bener iki bener. Dia diam di tempat. Gak apa-apa. Wangel lho. Oh, Oh, iya kan. Urung lah nyanyi, pinter lek. Apa iya ta, Pak? Nadane mau. Iki pemuridmu ta, Pak? Iya muridku. Nyanyi ya. Jangan Muridmu sing sampai kene. Sini lo ya, kamu nyanyi bisa ya nyanyi? Nggak bisa. Loh. Bisa joget bisa ya? Joget bisa ya? Joget bisa joget. Bisa joget. Bisanya apa, Dek? Bisanya joget jalanan. Oh iya. Boleh dong, boleh. Jaranan. Yo! Masalah terpas tulung go, wecat cepet. Weh, ho. Saya urung. Le, urung. Saya oh. Enak mon. Ngola kendang. Durung tak tulung tak. Akeh mulai ya. Lah sing tunglek belum, oke? Ya. Uangnya dikasih saku nak, uangnya. Ya, Tidak. Iya. Tidak. Iku Alah, titipno. Titipno Samu lentem. bentet. Wes, oke, yo. Ale. Udah urung le. Kan mulai kendangan tong tak. Kamu diam dulu, ya. Lah wis muni tomat. Agek mulai, oke? Aku ngerti carane. Rene, Dek. Nih. Aja ngurusi kowe ngalih. Masa 20.000. Ayo, Sok. Udah yo. Yo.
Pas. Wes urung. Wes le, wes salah urung. Wes le. Pak, wes urung. Rudi, wes urung di. Asik deh. Pak, wes mau urung. Urung. Ya, terus. Yo, Assalamualaikum, salam. Aduh, Pak, malah dadi lho, Pak. dadi. Lah. Malah koyo ngene. Malah Rudi, anakku Di. Syukur. Anakku Rudi. Syukur. Pak, dadi lho, Pak. Assalamualaikum, salam. Di, anakmu dadi Di. Ngono ya. Bilang apa? Matur napa? Kasih. Sama-sama. Yuk. Ngalih, dek ngalih. setor deh, setor nang Rudi. Aja titipno mamah ya. Tenan hilang kowe engko mau titipno mamah gak balik kowe. Tapi luar biasa, Bos, luar Di, biasa. anakmu kesurupan, Di. Kendele kaya ngono. Oh, alah iki. Wah, lah babone ning kene. Domongi to, awakmu aja titipno mamah kaya. Sebab iki sik bodo-bodo akeh penipuan. Uang anak dititipne ning mamah. Coba titip mamah dulu, sesuk ya dienggo blonjo. Investasi bodong, mari Rio ya duwe anake Bareng-bareng hadir masih bersama Oke. Sinden selanjutnya. Support Iya. lu. Support deh. Ya, 3 2 1 yuk bareng-bareng campur sari. Luar. Ayo pelap. Kita tampilkan sinden seperti ini permintaan Pak Pairin. Iya, sinden. Nyuwun sinden wanita rai boyo. Jangan gitu, Bos. Masa ya sinden rai boyo, Pak. Apa? Jane aku sinden mau siluman. Sinden no wanita Raiboyo. Agak maju, tipis ya, tipis. Hop. Namanya siapa? Iki Asli ora dari nganu mana? karyawane Pak Pairin ta? Dudu. Sing gawene tebang tebu kae. Dudu. Tebang tebu. Ngenyek sampeanku. Kini Kabur kanginan. iki aja sia-sia lho. Sabar, Mbak. Pak Sabar. Pairin iki olehne nekakno bintang tumo ning kene. Kamu. Bintang tamu ning kene iki ora baen-baen. Karo bersama campur sari nungging mustika iki. Sungging. Sungging. Sungging mustika. Sungging ding lali. Dipimpin oleh Bapak Kiai Gayeng. Gayeng. Ageng. Ageng. Gayeng. Cek. Alhamdulillah Ya Mas. syukurillah. Saged sowan kalian warga masyarakat Tambak Rejo. Betul. Luar biasa sekali nuansa nuansa bulan Syawal. Syawal. Ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin sedaya mawon Bapak Ibu. Nyapo? Yo iso omong. Apa? Lah aku ki wong pesinden ki nang repot-repote aku Mas.
Kok iso? Repot apa? 3 dina sadurunge riyaya sampai 3 dina sabari riyaya. Aku ki repot banget. 3 dina Mulane aku ora nampa tanggapan. Repote contohnya. 3 dina sadurunge riyaya. Mulai dina Kemis kae Heeh. aku melu nyepi. Wow. Jumat Jumat, melu bodo Muhammadiyah. Terus Sabtu melu bodo NU NU. sik, lah minggune. Minggu. ning gereja. Senin MBG, Selasa Mekar. Aku iki subruk tenan, Mas. Rumah saku nasibuk sedekah nyiapno zakat. Lah kalau mikirne utang. Open house apa-apa ngono. Open house apa? bersih-bersih rumah, tuku-tuku blonjo nggo sugat. Lah jenenge riyaya jaremu repot kan persiapan mesti ono. Open house ki omah ki tak buka ra enek sing mlebu belas, Mas. Lah jajan ra enek, apa nek jajan kerupuk tok. Lah tapi kan ya sing penting kan silaturahmi. Penting ya? Sing penting saling memaafkan ngono to, Mas. Iya. Awake dhewe iki wis alhamdulillah banget iki wulan-wulan Syawal iki. Apa to, Mas? Apa, Mbak? Sik iki nak kadung ngomong apa Lah, to Mas kuwi apa? biasane ana wigati kang luwih. Apa to wulan Syawal? Lah mbok. Lho, aku ki takok sampean. Lho, apa to? Rumah saku nek arep jelasno enek wigati. Sing arep jelasne iki lho sapa? Apa to Kok kene mikir dalane mumet kok iso jelasne. Yo, Dek, Apa, Mas? iki nek tendalme Bapak Pak. Pak Hamirin. Pak. Pairin. Pak Pairin. Ya, makasih dulu. Matur nuwun. Apa wis diwenehi? Durung. Loh, kowe iki ya wis sampun Sampun matur nuwun Pak Pairin kalian Bu. Pairin duduk Pak Pairin. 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 Pairin Ale buhur. Huryati. Hurmati. Huryati. Huriati alhamdulillah sampun nimbali Cak Percil CS matur ngibur warga masyarakat Tambak Rejo. Sesuk mancing deh. Apa? Mancing. Mancing nanti. Ya Awakmu awakmu nek sebelah kono kan wis. awak dhewe mancing ya Pak iki dadekno umpan. Iyalah, sing mangan paus. Ora Mas. Oh, nyapa? Aku ke dipangan paus dilepeh neh kok. Ora doyan. Nyanyi ya, Nduk ya. Oke. Nyanyi kaya iki piye? Lho nek iki lho iki ki sak ngisorku kabeh Mas. Wih, apik iki to Nek iki suarane. apik. Lho, Mas yo probo mbak-mbake penyanyi kabeh. Iki sak ngisorku kabeh Mas. Iki menang sinden idol Jawa Berarti Timur iki. kowe gurune kowe. Alah lah dhisik ki mung melu apa? Aku Sinden ki Idol dhisik Jawa Timur. jebolon KDI kok. kontes dangdut Indonesia. Ketua Dadu Indonesia. Oh, Senengan pemain. ngono kuwi nyapun mboten pareng ngono. kuwi. Nadane. Oke. Mayor Mas, mayor. Mayor. Agak maju tipis ya, tipis beka lungguh. Nanane nanana naneno. Ya. Iso Viral, viral, ya, Bu. Apik. nene nanone. Iso. Iya iya. Tahu roh Lagu aku. sing viral di TikTok. Iya tahu roh aku. Yo roh aku. Ndak dinyanyekne. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Pedotanmu kuwi lho gak penak. Saya tahu. Sing biasa ya. Keyboardnya ndredeg lho. Jajal balik. Sik, iku bismillah sik, bismillah. Nyantai, nyantai. Ditoto napase, nyanyine ben ora kerontalan. Lah Sing iya. temen lho ya, lek nembang sing temen. Iya ya. Nadane Mas. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Loh, kok Pedotanmu kuwi lho gak penak. Ora sah grogi Kuwi Mas. pemenggalan katamu iki lho. Ya ampun. Balanan meneh. Lah iya toh. Sepasang remaja jatuh Lho iki lho cinta di tekan bawah. kene iki lho, tekan kene iki lho. Sik to. Jajal. Sik tak benakne sik. Ngene lho. Benakno. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. padha ae. Iki jane iso apa ora? Sepasang remaja jatuh. Nah. Padha. Oh iya, asmara. Sepasang Lagi lho. remaja jatuh cinta Nah, di bawah asuhan Dewi Asmara. lah kuwi lho. Tak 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 ngono. Nah. Tek tek tek. Alah. Maksude Kene tamu. potongane ngono kuwi. Potongane Sepasang penggalan. remaja jatuh. Anu lho, jane selendro lak wong kene seneng. Lagune apa Mas? Anu lho. Ceritane. Kuwi lho. Sing ndi to Mas? Wayang
Ramayana ku lho. Lagune apa? Biasa ngawur lho. Slendro rumah saku kok iso. Dandananmu koyo sinden C, biasanya C, kan C. klasikan to C. C. C minor ya. Mayor. Mayor. Ayo, wong loro nembang sing apik. Minor. Klasik apa modern apa? Ya iki modern. Saceritakan dung dang ding saceritakan Asik. saceritakan Ayo, masuk. saceritakan Ayo, saceritakan terusane lho. Saceritakan pada bintang-bintang. Kau hilang di malam panjang, sekarang lagi sepanggil sayang. Ini kalau suara wis mesti kalah karo iki. kono paling menangi mung swara. My love, my darling. Maimunah, Maisar. Iki lho. Lah iki main-mainan kok. Iki lho. C mayor. C mayor. Bareng mbok cepot gelungane malah koyo coro diketoni, Pak. Melu aku melu. Munggah. Iki lho kaya iki lho. Tangga nada dari bawah naik. Sing keri ya bosok. Lah kowe saya munggah bagianku. Bagian ngene lho, latihan vokal solfege. Kuwi dari atas ke bawah atau dari bawah ke atas? Kon iso ta gak? Kuwi mau keduren, aku nek dhuwur-dhuwur ayu-payu. Munggah ra iso. Ndek ae, Mas. Mudun. Jare jaruk mudun. Lah kok saya entek lho, lah kono ndek aku malah mau ngowos tok. Ongke putar ke kanan Nora manis putarlah ke kanan ke kanan dan ke kanan. Ke kanan. Hop. apa mbak? Lagu liyane ke kanan tok no ra enek. Awakmu ora tau tiktokan mesti. Ora tau. Iki gerak dan lagu loh, nembang karo gerakan loh. Aku ngerti. Lah nek ke kanan terus bablas aku nglundung ning ngisor. Lah awakmu jalukmu Berarti piye? jaluke? Jalukmu piye? Belah kono Nuruti aku. awakmu tok lho. Oh, kiri. Ke kanan. Putar ke kiri. Nora manis putarlah ke kiri. Hop. Nyapa? Aja gawe kuwi ya. Ya wis. Lho nyapa? Kok malah ditiru ageng karo bathik. Iya. Minor ya.
Minor ya? Minor. Minor. Minor C minor. Ngapa? Tutup kuwi. Lah kuwi apa? Membiat mayone mas. Suarane Gandeng belampiangan. Ayo. Wayahmu. Wayahmu nyaram yai. Nuswantara Banyuwangi. Kulon kono wetan segara. lor lan kita lalas angker Liwat. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri. Gedang rojo sajorong dipangan codot timbyang borong biangor gulung isun pedot dang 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 belambiangan. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri. Gedang rojo sajorong dipangan codot timbyang warung gulung isun pedot dang dang tok dang Belambiangan mah. belambiangan. Oh. Iso ora Nyanyi malah angop. bokong semok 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 bokong semok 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 rambut di gelung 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 mereng bokong semok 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 bokong semok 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 rambut di sanggur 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 nganggo cocok Sampo biae sing dalam mesti ngomong Aring-aring. nyapor sing nyanyi karo iki aku rasa nyanyi ngisru kon aja ngisru. Gak sido anu to aring-aring mau. Lah mbleset terus. tak deng tong tong ngono iki mari ngene delok Nak nyanyi iso penak ngene iki lho. Iki orkes iki saliyane iki sing luwih cepet neh apa nek ya? Iki patas, Pak. Iki sungging. Api bos metronome bos. Sungging mustika khusus patas. Pokoknya cepat ditampilkanlah Pak Pairin sekeluarga Iya, Mas. foto kali Mas mantan Mbak mantan ini serampat cok budal minggah Yuk wonten di panggung. budal nih serampate, Cok. gila. Monggo Pak Pairin sekeluarga minggah ke mriki Monggo Pak Pairin. Mas Trio ugi Mbak Ririn. Monggo. Mas Ambon katuran Buryati. Moga katuran minggah wonten panggung mriki. Sinarekan Sugeng Mustika ugi tak percil CS. bersama Ambon Badik dan Joni Tralala. Dan yakin Saji seswarane basa nangolo Mangsane atiku kanyuman selanyam Saya nambahi wangun dasar ayu lencer kuning Orang mongkal hatiku jati kuning Besoku sedini aku wis terima Karena tak ada Monggo Mas manten Bapak Pairin bersama Ibu dan juga temanten berdua.
Monggo Bapak Pairen. Amat banyak. Monggo, Pak. Yes, angkasa. Aku ingin terbang Dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Ya Mas. Ayo dong. Ya Mas. Ya Mas. Ayo sugih Mustika. Saji seswara nebosana bola. Ayo, isi enak. Yo, Hey, oh oh, yo, cocok. Menikah tesih istirahat Bu Bilih. Kalau tidak kita teruskan bareng-bareng masih Bapak, bersama. Bapak. Wes ora. Ora. Mbak mantennya juga istirahat ya? Istirahat. Ojo panggah Nanti kita nanti aja. Bapak Pairen istirahat. Oke siap. Iki nembang lah wes Tetep kowe. dilanjut, Mas. Dilanjut, masih kita ada 2 lagu lagi. 2 lagu Siap. lagi. Aku minta selendang biar sama Duet. temennya itu nggak apa-apa. Ya. Dina milih di Milih ya, Mau milih ya. manut aku ya api-api kabeh. Ora, aku iki milih yo. Dan kamu harus milih loh, milih Milih salah sing satu apik. loh. Nah, sing disawang ya iki lho Pak lirak-lirik terus. Kurang Kawit mau aku lagi munggah wis dilirak-lirik seret, aku terus melu ngelirik serot. pripat. Selendang ireng kulit. Loh, ireng piye? Aku mbari-mbari dhewe ganteng-ganteng dhewe. Alah lambemu mbari ganteng. Kasep no mau budalmu. Kowe numpak apa Jajal? Mau numpak Apa, apa? Lah piye lah aku isih turu ora digugah-gugah malaikat lho mau. Kok pengen digugah malaikat? Ya digugah Sing mbok tentangi sing mbok mergawe. pilih endi paling tidak karo gandrung tembang Gandrung sing teko kono, saiki. Jajal, nadane Sing njaluk apa, viral, gandrung, sing Jajal. viral, sing saiki. Karo lagu sing saiki apa Jajal? Aku ra ngemis iku lho. Lagi lho lagu sing anu. Kowe lagu kuwi apik. Kowe suka teki gitu suka teki. Iki sayangan Lagune Bagong Darsono. Darmono. Darmono. Coba. Jajal. Aku ra ngemis Tangale dicekel lho, ning cekel. atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang Tunggu iki. tresnaku ora bakal ilang. Sebentar, Gimana? Pak Cel. Gimana? Maksudnya ki sikil apa-apa kok udik-udik ngono. Delok. Kowe nggawa apa to jane? Iki ancene enggak enek apa-apa nek onderdile bosok Oh, basa. Efek bar poso. Oh, bar poso. Bar poso tak tutukno bar bodo poso neh. Oh, gitu. Jajal. Kok rada anu goyang-goyangmu apane? Kaya enek klepe kaya dol. Rada dol. Mbok ganti balung pitik to iki, Mas? Balung pitik to, Mas. Pitik dong. Kanguru Australia. Duet karo Duet karo anu. iki lagu Iya, paling Cahayu apa? gak bagus. Sing lagu sing lagi in saiki aku njaluk tulung Joko Melarat. Mas. Pak Joko Lagu Melarat. apa to, Pak Cel? Joko Melarat itu Yang baru to. Joko Melarat tuh enak. Iya Ya iki. Ya. Yen liwat ora kelingan. Iya apa malah gubuk asmara. Itu bubuk. Pak Karim. Pak Karim ketua, mari Mas Bedoyo.
Enek Pak Karim. Enek mbok ini. Rawuh ta. Ora tau nanggap belas lho. Mbah mari Mas, mbah melempem dadi jajus mbah. Monggo. Tesis. Campur sate jenenge Maringat Budaya. Jangkrik Karim. Sekian dan terima kasih. Iya. Kita panggil selanjutnya. Oke. Oke. Dari saya ada Mas Ageng dan Mas Ambon. Ambon Badik. Badik. Itu dua-duanya itu adalah pengelola pelawak-pelawak muda Betul sekali. yang ada di Karesidenan Gianyar. Pak, beda pulau kasih denan Bos. kene, Pak. Paling gak daerah Blitar po piye Oh, iya, koyo. Blitar. Blitar Kediri Malang dan sekitarnya. Mas Yuk. Ambon sama Mas Ageng. bisa ngumpul di sini, jenengan nyanyi di sini, Bareng-bareng. enak di sini. Apalagi yang kita buat kalau nggak buat kesukaan atau kesenangan dari warga sekitar dari kota atau desa apa dek? Tambak Rejo. Oke. Bahwasannya apa? Pada malam hari ini emang kita jauh-jauh dari Kanigoro. Dari Sidoarjo, dari Tuban, dari Rembang. Kita kumpul di sini karena apa? Karena kita cari uang coy. Bersama Sungging Mustiko. Pak, iki lho Pak. MC ne iki lho Iya, Pak. iya, iya, Malah iya. awak dhewe. Kene. Iki MC ku. Aku pengen delok suaramu njajal nek MC iki lho. Datang. Ayo. Kene lho. Pengen ngerti biasanya Kang Badik Nek ngejak ngopi. Nek Mas Ageng ngono wis kulino. Iki lho sing sijine iki lho. Amoh iki lekas. Ya, kene. Jajal, Mas. Kene lho, Dek. Sesuk aku njaluk tulung, Dek. No, pripun Mas Den? Wedakmu nggawe opon. Kok iso? Wah iki lek gak islentem kok. Layak. Sing gak iso entem. Kowe iki sak grup bisa koyo ngono. Iki wis ngehe pon Mas. Pon iki lak wajah hitam jadi putih. Kliwon Mas. Kliwon. Kliwon. Aku ra nangis Jajal, ayo. yang hatiku mires. Suwe-suwe sapa wonge sing betah. Dek. Aku karo lagune. Kowe nyumet dupa karo aku wis tahun-tahunan. Aku karo lagu. Kowe nyumet dupa karo aku wis tahun-tahunan. Ngono ora iso. Nyanyi sing enak aja nganti enggak enak ya. Nggih nggih nggih. Wedi karo ujugmu. Nadane. Siap. Nadane minor. Mumpung udan. Oh, udah. penontonnya iki, Dok. Ngiyup. Ngerti aku iki keliru Menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu. Arep tak jaluk Jiro Lupatmo. wedi karo bojomu. Berarti gue termasuk murid teladan. Teladan. Telat. Tobil saiki nek anu wis anu tek. Wes ya, kripet Oke, Mas, oke, oke. Mas. Siap. Matur Oke, nuwun karena dilanjut Mas Ageng. Siap. garek percaya awakmu. Aku wis ditelepon. Oh, Aku oke. tak langsung meluncur. Mboten sak kesusu nyapa nyanten kene Mas. Aku ditelepon. Wah aku li ras rak nyanyi ra apa-apa, Caca gak nyanyi gak apa-apa. Aku ditelepon. Aku telepon Gus Miftah iki lho. Aku ditelepon. Wis pokoke paring lancar Bapak matur mbah Bini. nuwun sepunten Sun, mbok wani sun, lepat rencang kula sak kadang menika berempat mbok bilih ada kekeliruan kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pokoknya dongaku kandhem jenengan sehat terus. Amin. Rezekine lancar. Barokah barokah. Amin, Allahumma amin, amin. Kripik gedang godhong telo sithik damatur rotot bila atas bulan bila atas bulan madi bila ada panjang bulan kita. Ditanggap lagi. Kowe kok apal? Oh, biasa. Kowe kok apal iki? Wes apal. Ket 2017 aku iki. Berarti Apal nih. Berarti banyak lagu apa loh? Apal. Jajal sih. Sintokan jajal. Jajal. Nek batik Banyak ngono. lagu apa loh? Banyolane ada apa loh? Ayo pisan sih. Caca ya apal. Ayo. Berarti sembarangi lah ngene iki berarti jenenge Heeh. bocah kuwi ngrungokne Canda tenanan. Mas. Heeh. Ulah umpamane main jam 09.00 budalane jam pira Le? Pitu. Ah bener. Aja koyo batang situ ae. Lah kuwi gendurene telat kok main neh. Iki lho seksine. Seksine. Lho kuwi lho
apel bojone le bojone kelar digawa wong. Basa udan, sepeda motoran udan. Dan udan masa rasane aku. Pak Pairen, kula titip lare kula. Niki tesih Jawa. Kersane Sepedaan anu. niki wau. Kersane nginep mriki mawon. Kowe numpak apa? Motor. Kok ra isin aku lho MC numpak mobil. Oh! Go driver aku le. Aku sirku iki cedhak terus apa te montoran penak lewat apa ngeni engko karo mampir ngono. Lah kok dalane ngono iki malah udan sih. Lho kowe iki ora cedhak terus mobilmu wis kadol kok. Iki dudu kadol, Bon. Kowe kalah karo MC. Aku numpak mobil Iki dijemput tanggapan bengi iki lho numpak mobil. Kowe panggon buri dhewe ya. buri dhewe. Mobil patroli ya. Mosok MC-ne Titen ono nak aku sok tuku helikopter. Iya, uyuwi kon dhuwur. Tena tak Ya bendok. toh, wis ngemso sing apik. Lah, Tak rungokne ning kene. Mboten lah sampean saya lah. Sampean lah sak nyandi. Kowe kudu ngemso sing apik. Ya, Sampe ning ngisin aku ke grup kuisin. Ngemso apik. Arep ning Jateng sih. Kowe sampe kowe elek ngemsemu. Tak dongane kok jandu. Aja bleset bosok. Biene kapok. Jeblese kadon lebumbu. Jandu. Wis yang penting kata lepat ngon pangapunten matur nuwun. Nggih, terima kasih. Matur suwun. Wah, luar biasa matur suwun Cak Percil, Cak Hengki, Cak Slentem matur Cak suwun, Slentem, terima kasih. Pak Probo matur suwun luar biasa di Sidoarjo. Suwun Nggih. dulu. Siap. Dia udon dari Keri. Kata-kata lihat Le. matur nuwun. Le. Bolak-balik matur HP-ne nuwun. sapa? HP-ne sampean? HP. HP ku bung. Iya toh. Jare awakmu sukses. Heh. HP-ne tak cilik-cilik. HP sitok ele nukone omah. Rucuh. Jare tuku mobil anyar kelangan HP mosok ya gelo. Loh, iki bayar mobil iso iki ya nang petung. Nang gitu. Yo janji. Wis. Yo. Nyapa sak sirku toh. Sak sirku. Beragam udon. Bales ya. Om Ageng. Bales. Besok hanya saran saja ya. Nuwun. Besok lek ngukur mbok sing anu rada pas ngono lho. Masa klambi telung setel kegedean kabeh. Sesuk diketok. Yo nembang. Nembang, Bon. Duet ae, Bon. Duet. Bengi iki diseneng-seneng nih ya. Napa? Sesuk anu Berat. Sesuk kembali ke setelan pabrik. Sesuk mikula video terang. Ayo, ngemso sing Ayo. apik. Ayo. anu ditimbali penyanyine siji-siji ayo. Iki ditasi. Gak ada mudun nyapu. Ya sak sirku toh. Kok randang medun. Biasane lho. Lha sewu Pak Pairin. Lek wis Lare-lare pamit niki kudu. nderek teng niki grupe niki nu wonten sekitar 10 tahun. Sing niku wonten sekitar 11 tahun. Jadi aku pengen neruh kaya ngopo. Ayo nang ngene ya. Ndang ayo. Ayo pengen. Podo angu niku. Wong Ora. Sik ora mau iki. Wong lek wis pamit iki medun iki nyapu. aku ki melu ki ket 2017 wis apa. Biasane lek bedhus wis bar mlebu omah, kuwi iki terus pamitan balik kok nglibet. Lha wis ramane aman. Aku mau pengen neruh MC-mu. Ayo. Lah sampe elek ngisi-ngisini aku kowe. Mbok delok ning YouTube. Alah, YouTube HP suarane ra genah tarter. Ndang to. Delok penyanyi siji ya, Ndang. Kak kelangan kelangan. Ya nyanyi, tak nyanyi aku kelangan. Nyanyi. Khusus bengi iki Kajaya gak ngupload iki. Gak. Gak diupload. Tolong ya, yang segmen ini di-cut ya. Aku gak piye-piye, usahane ibuku lek ndelok. Alah, ibu. Oh, alah bebek ibu. Putune Mbak Siam. Oh, putune Mbak Siam bebek nyeluk ibu. Mama. Malah seru. Mas, biar ayo beda gitu. hilang, biar beda hilang, dihapusi wedokan biyen. Gak melu aku. Mbah, aku lali aku. Saman ra ro Pak, saman macake ngene iki Pak Ren, saman buka beh, wireng tenan bocah iki. Wih. Kelangan 3 2 1. Cak.
Wis tak biji. Wis. Piro Mas? Wis, Nilai. Mas, Nilai ini piro? 5. Wis, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa. Atur suwun. Piye, Bon? Ya. Wah, bar. Selendem ngeridu. Terima kasih Cak Percil CS luar biasa, Cak Percil, Cak Hengki, Cak Selentem, Cak Probo ini luar biasa matur sembah nuwun.